ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna kuwi sapa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki?